Sadalah miwiti sendhoning pradangga
Nuwun winantu saking rahmatan permawi dadarahe ngatur rinengga manus arep pambudi armintas tuhu maha dan kata mantri puspita denwari megehang ngrangket nonggen kita samya kekadangan nuwun kawula nuwun sayane marma bendhen parmeni sepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pemerkataman ingkang pantos kinabekten kadang sentana pangembaning praja santen nagari kang santuh wicaksana pantos pinundi alim ulama ke santri ingkang caket beringilahi ingkang santuh dados panutan keblating panembah ingkang sundarasana Tamenan kakung semawana putri temanggor kadang muda mutantono muda temaran kang dajene bagem mulya pun kepareng ngaturaken wilut sing siang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin babin asana ala mritin batin wa ala alihi wa ashabi jemaah mabat. Sadaripun semoga banyak sami kalau diri akan kunjung rasa kerap mantan dalam rasa Gusti Allah Gusti ingkang sampun paring pinten-pinten barokah talasan khidmatan dumateng kita sami katitik mantan titik alenggan menika kalau talasan biasa sami taksih pun kepareng kempal manunggal jumurung karso bohong penyebun bobot jeman sing Ibu Marsiti gidipun kemareng mangun buca krama hamu wa sutama hargyosi kang putra kanasih nggih Rara Ayu Diah Ayu Anjarpati ingkang parang ngarsa ngabiyu madoda panggih pikantuk Joko Bele Bagus Pak Setiawan jalutan ayu den kala Bapak Joko Ibu Sulastri saking Lebak Ayu Sawan Kadipaten Madiun panjenengan daya kasuwun paring berkah mangasunipun kunjuk dumateng potong kaki saha penganten kanthi tetep lalenggahan ngantos dumugi paripurnaning pawiwahan ing masana mangke kaskecaken yen sampeyan gehen kanthi nikmat terus maritikan kain saksar budi kelaman karsa nuwun kawula nuwun Bapak-ibu ingkang dan pinantosaken bagem mulya semoga kinarya hamur makani gansaring dadi langsana pawiwahan wonten titik alenggan menika pun kepareng kita wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan Bismillahirrahmanirrahim mugi saged dadosaken gansaring hadicara wiwit parwa madya lan pusananipun kalaksana kasembadan kanthi sekolah ing sampikala ing mangke saderengipun upacara miji lumampah menika ngapermakan saking hadicara jagoan ingkang parang hangasta sawung petak Moncowarna pun kepareng samata monggo manjing sak madyaning wisma wiwaha karana ngengatu wekdal sampun kepareng ndungkap siang mangke kasuwun daya-daya ingkang hangasta sawung petak Moncowarna pun kepareng hadicara jagoan daya-daya lumampah keluarga saking pangerak pangombyong pangiring ingkang pramijil saking Ladan Lebak Ayu Sawan Madiun monggo samapta manjing sak madyaning wisma wiwaha pun kepareng mangke hadicara jagoan pun kepareng tumuli lumampah monggo keluarga saking Lebak Ayu nggih nyaket wonten sasana wiwaha. Nggih pundi mereka ingkang nggih wonten pundi Bapak
menika ingkang kemarin hangasta jagoan ingkang ngasta oh dalem deling wonten lho nembe dugi paron lah niki pripun acarane dipun lanjut mawon apa dipun lanjut nggih Pak nggih mangke jagoanipun simbolis kemawon ngoten nggih karana mangke hadi ingkang kepareng lumampah kalangkung kuwatah sanget pramila menika mangke lagi nunggu tekan jam 11 urung nganyak ya. Sepisan malih mangke pangapunten sanget nggih mangke hati cara jagoan kawontenaken wonten ngajeng boten wonten wingking supados mulih rancakipun supasana ngantos wekdal. Mbak Ayu pun keparing samapta lan satu tigati upacara mijilipun ini pengantin saking madyane tepas wangi bali panti pambusanan kekanenan pangregga busana Mbak Ayu samapta mangke ras pantos pambedoling penangser mayang lumampah ingkang hamenggo gati Pak Jumani sekalian Ibu oh sampun wonten nggih monggo Pak menika hadi cara jagoan pun kepareng lumampah ingkang kepareng hangasta saung petak pun kepareng monggo nyaket dumateng kawula nggih Mbak Ayu samapta mijilipun jalan ini pengantin yakti kantenan sakipan dirubung duh biyomban wayah apa biar harap siap hamur makani gan saring dadi langsana rahina puniki swasana tuhundan asri kawuryan hanggung memanuhara tegesipun sanget ngresep ing penggalih lan kasemono ana teja hangeng mantersak inggil dalemipun bilih kula bapa Jumanis lan Ibu Marsitilah menika temosrikaning pawibahan kusumaning ayu diyahayu rara diyahayu Anjarmati manut dya sristing manatun kanggo ing busana mila datan mokal yen to mela ing padana wesing piraga hangungkuli marang indahing Benari Supraba nalika semono kalenggahaken mring sak madyaning dampanaken sono bali mangkut jamur matale mano rembuh jane panadalebet hangrantu temabang kang raka nanging sang dewi dereng kemareng kawiyos ing lisan kadhelangkan putri Dumas Miyah Talangpati ingkang pareng sedaya hanganti Brambaban-abon ingkang sarana Bimado Daup Brambaban-abon sarana Bimado Daup katampi ingkang hamenggo gati mriki ingkang angga pisan winastan Boga Jenar Boga Mansa Marana yakti sarana dahar kembul bujana mangandrawina tan kanten wujudipun tertata panting tawening kan pangajab penterkaken manten bisa tawar saliling panggodha mangrencana lan bisa wening kang dadi pamikirira tumuli bramping angka ngamping kalih winastan ponanglasa bengalam puspita sinulam seket grinting kalanjana menika ingkang sarana asok gunung ing acara keceren penterkaken manten Manggasdaya beramping kang sarana Bimado Daup katampi ingkang hamenggo gati tumli panjenenganipun pependhen kula bapa Jumanisan Ibu Marsiti tan kantun nyuwun tulung dumateng putri Dumas Miyah Talangpati menika ingkang angga pisan winastan Boga Jenar Boga Mansa Warna
yakti sarana dahar kembul bujana mangandra wina pun kepareng ugi menika ingkang winastan kembar mayang kembar ingkang dumadi saking gedang Mas Puweci ditebok semasa tampas liman sinami parijata kencana kang cecangkok Sekar Wijaya Mulya kan pangajab mulih-mulyaning putra kaki saha manten kene bocah Talangpati agi kepara mangayun tamanana wujude kembar mayang Purbawasesa ta menika sak kloron dijaga sing becik aja nganti siji rontok kang dadi kembangi loro alum kang dadi godhong yen temati Sura Talangpati kang Sumpatra Pipidana nggih langkung awrat jejibahan kula nanggal namung saged ngasuhaken dawuh ngasta sang petak monggo bon kepareng nyaket dumateng kawula ingkang kepareng jagoan monggo Pak nggih tekat minggrang minggri menika hadi cara jagoan pun kepareng lumambah menika gendhinginipun napa Pak dangdut napa dangdut mawon napa niki jambu alas oke baik jambu alas Dik iya monggo oke nggih jambu alas kanca-kanca sukma musik pun kepareng mangayun jambu alas yuk terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku ra kelakon melu duweni sayange wis duwe bojo nanging aku kebatut tresno nalongso rasane ati karo atiku ra kelakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas anake loro ada gula ada semut derong rondo ayo direbut yo sumpah ning janji yen kula tidak dikau
lakoni. Jambu alas de manis rasane, nadyan telas ning sih enak rasane. Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah kemuyune, terus nolan kasih sayange. Karo atiku rak lakon melon duweni. Setunggal melih napa? Zin apa? Asmara nolawaos ya mboten? Hah? Menunggu. Menunggu. Oke. Anu lagune sing guwayeng ngoten lho. Napa? Pertemuan dua. Hah? Oh emeng-emeng. Anu tumbas kaset e pripun nek kathah-kathah. Anu wis manut. Ayo, napa? Pertemuan. Iming-iming. Ya, Iming-iming. Pertemuan apa iming-iming, Mas? Mas manut kowe. Loh. Terus kula manut sih. Ah. Ya wis, ya. YouTube mawon, YouTube Mas, YouTube. Ora, pertemuan dua ayo. Pertemuan dua. Pakai iming-iming diaturkan nanti. Yuk, pertemuan dua diaturkan Sukma musik iki. Monggo. Bisa satu lagu mangke Hadi Coro tumuli ngalajengaken ngoten nggih. Ayo, di asih limousine. Ya, kata aja Sukma monggo. Bener ini Mas, bener. Iya. Dikasih yang kalem ya. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama rindukan kini dia datang. Dia seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Lanjut Mas. Asik. Spesial buat jagoan. Dulurnya semoga selamanya dia berada di sisiku, tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi sampai akhir nanti selalu berdua. Terima kasih. Keripik gedang, keripik gedang, keripik telo, metu wedang.